tidak akan tidur ada. Jangan lupa subscribe, Like, komen, dan subscribe. ben tuku pitik aku, babon siji colong wong ora. Alah, kowe ra mbok kandangke yo. Ya wis yo tuku yo. Gas. Gas. Aku goget suweket iki. Ditambahi 50. Yo gas. Belakangan sepi gara-gara pandemi reneng pelanggan padahal lagi butuh duit lho. Lah yo to. Pitik, Ya. Tambahnya di. tanggane ketok ngene iki kok dit. Cepet dile sik. Ya. Gara pandemi reneng sing tuku. Lah kuwi ning sik tuku nuk. Semprolis. Ketok kene iki kok dit. Mas, dodol pitik Mas. Apa Mas? Tuku Tumbas pitik Mas. Kirane sik tuku pitik. Cici Mas. Aku ya, Mas. Pitik babon. Pitik babon apik ora Mas? Apik-apik dijamin apik Mas. Ndok Aku ono. ya. Iki tak delok angkas ngendok. Nek ra ngendok ya mang balekke. Apa-apa Mas. Mantap. Iki Mas. Iki sarane 100 ya Mas. niki Mas, ini kula Mas. Utang Mas, kula Mas. Utang sik. Omahmu nang ndi? Omahmu nang ndi? Ya toh. Tah cilik utangi. Tak Dari parani. kerja Mas, kula Mas. Corona Mas. Bye-bye. Rene kerja, Mas. Lagi Ya wis kan ora apa-apa. Ya Mas, Omahmu ndile. bibit. Ya ketak parane omahmu. Ada sih video. Oh, mana nih itu ini? Aduh, cepet. Ini kadang cuy. Kan, Bos. Tidak mau. Ada udah boleh. Subscribe. Yo nang ndi? Makane dhewe. Waduh, tangan tuh. Makane sik weh. Gendang ngendok. Dek gari siji. Kok dek kan dhewe utang cah cilik cah loro ketok. Sik omahe ndi? Nang ndi? Oh, cah yo nabrak sik yo. Ayo sahur utangi. Wes seminggu lho. Nuk, ngene nuk. Woi, woi. Woi. Kowe kajek dhewe utang. Utang 50.000. Nah. Oke, oke, Pak. Oke, oke. Cah cilik ngajak. Tok rezeki. Subscribe. Wes.